ingkang kena ikawas terbentuk para pengembang Indonesia, para satriani nagari ingkang minangka dados padang panuring para kaulagasi ingkang singko ipang rumatan inggih langkung dumateng keluarga panjenenganipun Bapak Reno Adi Pratama saputuban ingkang kula hormati inggih wujuding Bapak Paring Amiwawa inggih damel pramekaken putrinipun saking Bapak Reno Adi Pratama sarta Ibu Safira Ramadhani ingkang sesiri kusumaning ayu Desa Sasabila Ariyanto pikantuk anak Mas Bagus Ivan Adi Sudarsyah putra tunasih saking panjenenganipun Bapak Widyadra Gunawan sarta Ibu Ida Karnakadina minangkani kula wening atur sumangga tansah kula dherekaken ngasaken puji syukur alhamdulillah wonten ngaso dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sareng kawelasan saha putripun rahmat taufik saha hidayah. Kira pengantin putih.
Kapten Kamti menunjukkan muslikan di pawilahan sudah binasa ninggali posikan di gambar tendo. Para jenis Sri Atmojo pinangatin sari ditenggakan sainggali suku kanan pas dari gesok tuan yang ditinggal pokok dan antepin. Taruh jeruk. Selesai jinipun adicara tanjung pengantin terang ternyata wonten persidangan. Ayo beranakku sakloron tak tandur kan jero. Daripada matione keberayaan aku, kuki bisa nuang kewiji kang utama. Bisa usah lahir santosaning Ini juga. Dene aran tak bisa nuang kerekaning keberayaan. Kita semua ning titilah sisaning adicara tinanang jero. Pengantin tamu Yoju angan kini lampus ingkang isinipun beras kapulono para hijau tekan sekar konjowarno pilot atau receh kasunta tampane ingkang putri pinandahan kagem kain sindur. Iku kudu ketok.
pangestu. Iya Jer, anakku kang banget tak tresnani, tak tampa pangabektimu, tak apura sak kepe kalau berjalan. Lah tak paringi pangestu, muga-muga barokah Gusti Pangeran memahami ganjar lancar samubrang karya. Kanjeng Rama,